Aku lah gedung nang watuk. Dicepat cepat dhisik. Wis ono piye Pak kata gambarmu. Sampeyan delok ning YouTube nek beda Iwas Rizky. Kabeh ya, Mas? Hah? Kabeh iki. Oh, cepat. Nek cepat. Toto ben penak. Lawange rada nepen titik. Enggak. Mantap. Soale. Mari cepat. Mati kok. Kanthek. Nah. Ben sembuh kok bengi turune ngipus. Nek derane watuk aku susah, Man. Nek aku ngipus iki watuk lemes aku ora ngaso turu. Nggih. Saya lungguh dilut sik dipapani sik. Rono. Dadi pengen ono ning ngawang ono. Nek lungguh duduk sing pinter. Kita gambar. Jenenge sapa wae? Narendra. Pating. Narendra ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe sekolah poro? Uga? Dereng. Sik tutup ya sekolah ya. Besok nanti ning SD. Dek ya ning SD ya. Nek sempat dek kae. Ora saneng petok. Ning kula datang ngeter-ngeter nih barang. Assalamualaikum. Salam. Salam. Aturaken daya karo Patang. Nggih, sami-sami kula semanten ugi. Teko ndi ki mau? Ngrebo. Ngrebo. Anu ngetutne anake golek kendaraan layangan. Oh, senengane layangan ya. Guyu ta. Kandhane Pak Toyo Tutuk bismillah. Yang banyak. Iya. Mam es krim yang banyak. Bismillah. Tuku Fanta tuku. Ya saya murab. Ah, ibu mau sek anu masak. Bu, Rena ta Bu, Bu. Masak apa? Ini ya Bu. Ah, si dilut si antuk ya. Iya Bu. Sik. Sik ngarep tak kamu. Tapi teko kene ya. Tenang malih, dipijeti. Kan nggak ibu kan. Tunggu di Brahno lho wisan, tunggu di Brahno. Sampeyan karo sapa ning omah? Kadek karo sapa kuwi to? Kok karane sampeyan lho? Nemang mburi, nemang ngarep. Ya ijen to. Golekne ye.
Golek nih. Ora. Aku aman oleh lah menan. Ojo. Aku kok mau parani mau totok susah. Sopan kok sing susah sampean kok. Wis menyendiri ya ben itu ben anakku wis trimo. Heeh. Awan ngarit. Modale nrimo. Ya mulai sendaren apik sesuk munggulne. Banter nek sendarene. Sesuk dijajal. Kuat iki. Ya kuat yang nggone layangan. Iki karo ayah dene layangan cilik-cilik penak-penak. Numpak layangan. Iki karo layangan demene ra umum. Kamangane ya 4 tahun kurang lho cian. 4 tahun. Sak meneh gedene iki. Nggih. Sesuk jajal layangan. Nah, ayahmu ngono suarane. Aku celuk. Kalau gue sik tuku gas kalau salah. Masang pas arep masak. Tunggono Bu. Ben mangan. Foto anak-anak. Ya, kerja. Oh iya. Karo mbahno. Ibu dia tuku gas. Ma. Ya, rene sik ya. Ibu repot ya. Oh, ibu yang cek nih gas. Buku baru dibuka dilala gasnya dari situ. Bu ya begini Bu. Di rumah bangun. Budi golek batur to Renar ini. Ana nak mau blas to. Anu, Mbah Nos sik ning Rebo. Empuk pring karo Pak Din itu. Ana nek wong blas ya. Tapi bahasa deret-deret itu kan kabeh ning Telundak kulone to. Beda ngidul 7 lek 6. Terus Ya bolone empuk. Oleh bolo sak ngono kae wayang din liwat nyawang areng yo. aku iki cara aja bayar gelem aku. Jangan. Ya ora gelem aku izin. Pas mangan kok ono sik digawani. Betul nggih perapatan kae ya. Ya gitu. Nggih perapatan. Batuk sesek tombone apa? Jamane batuk sesek. Watuk sesek. Heeh. Rawa wis sehat, mame kaya buta kedhuk bareng mbok urut. Tak kira ngonjot. Sedina pengen barang gak sedina suwengi. Oh, mangan. Mangan. Ya ndak lemu malah. Percaya karo ora. Mau urut ke amaku kaya apa? Entek ta kan? Oh. Terus ah, Saiki lemu mbana pipine kok. urut to mangan ping 6 bareng Iki kemarin. tak kok kaya ngene. Apa sesek? Batuk sesek. Apa iki jarene iki suruh. Suruh 5 digodhog nek watuk. Nah, sesek lah. Suruh abang kok dengan itu. Terus pokoknya suruh 5 digodhog. Iki lagi batuk. Tapi Oh, ora iki wae Ora nyedeng iki lho. Aku udah bilang tadi mana tak kebut nih kok mau nanti sesuatu. Cek kaya cah ngantuk nih. Lah iki lah ndak sampean tak demek sikil arep tak urun mletek-mletek. Sapa iki? Ah, cekel ibu iki lek gelem. Apane? Kaitane ayahe karo turu dinyet-nyet. Heeh. Jangan tak kena kedemek awake. Ganjil ndak ukur. Mlayune biantar paling. Wah, masalah. Oh, mlayumu banter. Lah anak tukang oli ya. Dek sakmene lho jamping kuat sakmene. Heeh.
Taun nih ro nyayai nyemes ngono. Heeh. Jas ya. Dasarnya bocah mesti izin, Mas. Calon juara. Bapak wong sak Blitar sapa sing ra kenal. Ayah iki wong sak Blitar lan nendi-nendi dalan. Hae. Trepoli sak Jawa Timur. Wah. Saya Wah, tak tinggal di lu. wah nggih monggo. Ya, bangun. Itu tadi pengalaman. Ya kalau sampai waktu itu mix agrip, gimana sih? Turun ngombe mix agrip. Batuk. Kadang ra watuk, loro iki menengan loro watuk. Watuk, sampean? Kadang turu penak-penak mek ler kaya kenapa iki ya watuk. Aku ning mana sedih ya. Anakku ini kan loro ya. Oh, tak. Iki rong dino iki lho. Agrip ya. Tak pijeti dhewe ya. Pijeti tok. Dolane marai. Bilang Oh, lain. Beda dijempeng-jempeng. marinya kapan ya sesuk. Sumben kayak sesuk mlaku-mlaku terus sesuk mlakune mari. Anakku lek tekok. Cuma sampean komane ya. Aku koma. Tak kira ya satu. Kok arep kok wong kota. Aku wong Telaga entah wong Telaga. Tinggal dene sithik. Terus wi mau ora iso sitoe. Wong ndogre kok. Wis kok udah gede barang. Namanya di langganan ada-ada ya. Oh, wah padha lah kan. Sampai kok krakal. Linyi ono. Kok sanding lumba gede susu ono. Renang. Radang. Sanding STMI barangnya akeh. Ambil jadi polisi. Ambil jadi polisi. Endi? Nang anu kuwi. Nang iki. Karang lu ngalor lho. Bedodo ya. Kudu karang lu. Bang. Penyakitnya nang kental iki. Iku nang kene iki lho. Oh, wis to. Wis ta. Tiba pindho mek gliyur ora nek sandungan ora mek gliyur. Iki lho. Iki kesel ya. So. Biasanya ini kayak batuk kayak biasa nah dimbeni sirup nah mantap. Mari. Iki panggah. Oh, iki yo pijet iki. Anakku wis para kota. Anakku sing cilik tak pijeti dhewe. Sik kerang gelut. Sik le kok wis rumahe piye Ora iki? ngomong. Sik ya. Kok mesti ki anu rumah. Kek mangan ya ben enak. Nih. Nah, ya. Mantuke digawa lek bulan-bulan. Angel ya. Enggak mesti bener kok kasih. Gas ya. Nggih.
Kadang gitu. Gedokne, Kadang geduk-gedukne pisang. kadang. Hmm. Aku tak godhog mah duk-duk ngono. Kadang bisa kena. Tak rampan tak gedukne. Gedukne. Semua kae sandi. Iki dulune, Bu. Heeh. Aku belanja main rapi ya. Kok suwi badanku kayak ini? Dina tutup terus neng main umur midi. Beda selirangnya ya beda lah. Neng bacem beda saat undung dua wa. Lah kok mek diwe selirang. Nang tegalane. Sing anduri. Akhirnya aku gawan sepatu. Masih pas, ya? Betul. Pon. Pun. Apa nih? Kayak but. Kesel. Mantuk Kurang no emangnya nak ya, mas Dengi udah balik nih, emangnya nak ini jadi makan kamu. Bilangnya di akad senang soal buku naik petang dino. Acara apa kan? Kayak rumah pak, yang rumah marah ki. Rumah tahun 2000 Sinten omah? Wes saya omah. Nak itu. Sing ndi to, Bu? Dunia yo ngono lho. Dadi dhek iki lho dadi wis yo loro. Fitri yo loro lah nang gersane kaya omah saya lho karo itu. Nah, loro kaya omah nang kono wis di omah Jakar. Tekad ngono yo wis. Terus saya minggat tadi saya ngene terus opo lah pokoke wis tuwa, mbok saiki mbok wis tuwa. Ngene sopo. Anu ibu ya. Ibu sopo? Oh, meninggal. Wong bojoku serane ninggal sekitar 2017 kae. 2014. Bojo mae Fitri. Sini Pak Bud. Dadi wong tua sampe. Nak kene njaba tiga di kamar kepadangan. Anau sing dulu kelas kasih Desi ya Sokok Miro Agus Fitri atine kuat awal memang ikut tampil suwane nih Pak ngubani bojo yo ngono yo maksud gue yo ngewangi anak nih apa terusan ngubani bojo ngubani apa ngubani babon mancing wae sok neh warene neh ngewangi ra apa-apa aja dino kuwi aku ra penak karo ibu suwun karo Fitri. Kesawan balik. Lho, aku ngewangi anake ora ilange nduk yo anak sing tak ilangi. Lha masalah wong edo yo ngoyo ning gawe tak perlu tak wae kabeh yo nolong pendidik nggih sampe anak putu tok. Lah ora ngetan wong dhewe iki sampe balik aku ora ngupahi. Tak wae dhuwit 200 sampe mbok sampe mau wis aja rasa rita rasa ngaku anak malah suwene lho dia tuh 200 sendiri tanggung aku ora njaluk ongkos ra njaluk pandu anggene rene iki ewang-ewang nah Desi Rohmi aku tahun-tahun ini Fitri atine pas kaya make aku sak kecap untuk 5 kecap Desi sing dengan bubut piye? nggih wah niku kalih kula tenan kula dadi manten karo kami sumdi anu jenenge bodhe 500 karo longo beras kok. Lah ora ngopeni senajan ujo anak dhewe lek ngopeni sik cilik kawit sik cilik anu Desi. Pas umur 5 tahun. Oh, Kuwi gawane muntik. Gawane muntik iki. Pas umur 5 tahun Desi lek ngopeni aku lek mae. Sampai ning TK sampai sekolah saya harus tak rapi. Mulane yo ambek aku dipangajari. Anu sapa Pak? Kuwi apik kuwi kaya anakku dhewe tenan ora tau diuni blas Desi. Lah aku lho ngalorne bensin sing rokok sing barang
serasa bayar Pak Bene. Kayak sampean pas mentindakane ngurus duit nang pabrik praja sampean. Nggih, sing ngurus kula. Iya, masalah. Mulai dik 48 jaman semonten niku. Hmm. Lah kula redasi niku. Sing ngedalne kula numpak proyek pabrik. Nangkae Nggih, Desi niku mendete niku nemungan. Desi anake ra duwe hak, anake wedok ra duwe hak. sing duwe hak bojone Lah golek. nggih kula sing duwe. Dadi Sing bojo diparani anak. karo bose kula oleh mandore. Tanda tangan 15 lembar jaman semonten niku. 15 lembar tanda tangan agam 3 juta sampun 40 juta. Angke aku balik ora tau nggo dhuwit sakmono aku. Ngene sampean. Angke nggo polisi loro aku. Tak kon nggo dhuwite aku nang burine. Wedi ya. Wedi. Wong biyen nggo dhewe kang wedi ya. Dicekeli karo anake. Wedi lho. Aku nang dhuwur lho, ya wis kong kali kong nang dhuwur nek cah papat aku wis out. Terus carane iki wis kawane dhewe aku ate aku mulai langsung kuwi Pak harus sikit karo anake anu sing ndi karo Ngarep mburi anu anake Pak Daryanto iki Sikit. sikit sari. Tak kon nggo dhuwite kuwi. Karo wong kelas. Tak wae 100 wong kuwi. Dane tiba kan jenak demonsi lek tuku ning aku senengane ote-ote. nggih. Ini wong di. Apane? Nggih sari. Minggir sari. Jenenge Pak Busu. Kuwi amur oleh ton kuwi kok. Wes. Amur oleh ton kuwi. Aku lek jenenge. Nggih. Pun Mbak, golek ton. Nggih. Nah itu bakut. Kuwi Pak Parlan kan wong minggir sari, bapakmu. Dulurane Pak Wito ya. Kenapa? Rumah sik. Cek lem rumah. Kuwi Pak Slamet barang kaya dulure Pak Slamet kan kae. Pak Slamet oprang kaya dulure. Cek lem ben sembuh. Saman ngeke mangan ngono. Udah tak lampe dik. Coklat. Terus ndak gede yo. Awake modot pisan. Tole sik engko benjak sampe. Titik kasih. Adik gas nak ben sembuh. Nek sembuh barang-barang dimangon lah. Titik. Titik apa sih? Kae lho sik minakne Saiki nggo dulu Mumet aja, mumetnya dilai. Ya. Mumetnya dilai. Penyakitnya tak jumuke. Ben ra mumet ya. Aku rada delok HP ya. Paling kakek ndelok HP paling wae, ha ya. Mentereng HP iku lho. Paling mumet. Heeh. Mumet aku ae yo mumet kakek ndelok HP. Nek dolanan ora to? Enggak, Dolan ning jaba ning sawah. Sawah to kowe? udah capek. Kowe to, kowe numpak layangan to. Wancing nek digeret ayammu iso mumbul ning dhuwur. Lonceng nang layangan. Kok terus mau mumbul ning dhuwur. Layangane lak bot gedhe.
titik. Tengkamu. Titik. Sik, arek titik. Sik karak titik aja ngalih dhisik. Sik karak titik. Oh, ora wis ta. Ben mari kok. Ben mari karak titik. Sik tok. Iya, Bu. Sik monggo. Tak jabanane dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.